Iki bise lento karo antok iki mari ngedang diang dialan ning kene iki. Ngopo iki genah iki bocah-bocah iki? Iki do rame-rame iki enak apa to iki? Halo sahabat Primadona. Iki mau aku kok ngomah nonton kon dhuwur iki bise antok karo lento iki bak-bak dalan iki tak cek iki. Oh ternyata neng Guarasi lagi akeh wong bolo. Ayo bolo dicek sik yo. Nah iki lagi full bolo iki. Pak. Nggih, monggo. Pripun kabare? Sehat, amin. Nah iki luar biasa. Saking pundi Pak daleme? Jatiroto mriki, Pak. Jatiroto nggih. Luar biasa, mantap. Bolo iki lagi rame banget iki posisine berkumpul antara krune Primadona karo Dinasti Tran. Dadi ceritane iki hari ini tuh aku kedatangan tamu bolo. Jadi dari Dinasti Tran Jakarta lagi serombongan ke sini iki silaturahmi biasa. Kita silaturahmi nggawa kanca-kanca kabeh lagi mas-mase. Ini krune, ini dari perwakilan Maniane. Nah, krunya ini dari Mas Mandiri. Ya, Mandiri Jaya. Oke. Mantap Mas, selamat datang ya Mas di Primadona desa ini. Di desa, nah, ini Pak Mandornya Dinasti Tran ini. Luar biasa. Nah, iki Mas Mas Agung ini apa Mas? Apa sih, Pak? Aku supir bapak tok. Oh, asisten pribadi. Aspri bolo, Asprinya Bos Fit. Nah, iki bubos lagi ngerumpi iki. Bubos habis perawatan semuanya. Coba banget. Pak Bos kecil. Sini. Nah, ini Pak Bos kecil ini. Pak Wit. Ayo bolo tak sepil kene bolo. Iki ting kemruyek nang mburi iki sapa iki? Oh. Lah iki bolo. Weh. Wah, iki tak sepilke bolo. Lho iki kanca-kanca ternyata lagi ngumpul kabeh iki. Ya iki artis ngesit iki. Iki aktor ngesit. Ya iki Mas Dian Dumung. Iki Mam bolo. Iki sapa sih ron tau ngerti iki bolo? Artis ngendi iki? Merista. Oke. Iki Mas Arif. Iki BSB Style iki. BSB Style. Oke, bolo rene sik di Sawang. Sing lagi gelisah ya lho bolo. Tontonan. Kudu nangis mawon. Hah? Kudu nangis. Lah iya to. Kaya ngono kae, kaya ngono ae. Wes. Pokoke dadung-dadung di rumah. Piye nasibe ngono kae. Ayo bolo cek sik bolo. Oh, kaya ngene iki. Seruane lah iki le, Bos Fit. Asene sik. Lah iki. Bos, terima kasih atas kedatangannya silaturahmi kesekian kalinya. Ya. Kepada Primadona Tran, semoga panjenengan beserta keluarga selalu diberikan kesehatan, kesuksesan. Amin. Luar biasa pokoknya. Makasih ya Mas. Oke. Luar biasa, ini bos kita Dinasti Tran Jakarta bolo. Wah, ini pelayanan wisata yang sangat luar biasa, ya, bos. Jakarta ojo lali bolo, biro-biro kabeh. Speknya Yahud jos, mantep. Oh, ini sik. Bolo rene sik. Tulung niki rapiahe. Iki enek sing lagi frustasi bolo. Lagi frustasi iki dianu sik. Kowe ngopo, Mas? Kok kita iki kok anu men. Frustasi men. Boten frustasi, Mas. Napa? Sesuk niki tak pangan ki opo Oh. Sik, lah iki danang bruk nek ndi iki? Danang bro niku aku Tegal lan kalian ngomane niku aku tak kabeh arit patu tak nglih kabeh. Ora go rapia to? Boten. Mboten, nggih pun. Aman. Lah iki kok nglungani dhewe kok. Niku awas sing pesake bojone, Mas. Aja mresake bojone. Bangeten. Iki ora ngerti iki kok.
krune The Doctor lagi susah kabeh lho iki mani-maniane The Doctor iki. Krune lagi susah kabeh nek opo aku ya ora ngerti bolo. Engko tak kei cerita selanjutnya ya. Oke ya bola ya. Matur nuwun. Oke, matur nuwun.